Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Bolo. Sore ini konten live streaming bersama Gus Ana Mustajib, Gus Paseban. Pokoknya nek live karo Gus Tajib ya sip kuwi. Bayaran ton hoo. Ya selamat sore untuk semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Gus Tajib dimanapun seluruh Indonesia bahkan seluruh Asia. Pokoknya nek lah karo Gus Tajib ki yo sip kuwi. Sore-sore live streaming bersama Gus Tajib official. Pokoknya sisa teko omah ning Paseban. Nek Gus Tajib to asidik bagus Gus Tajib kok ya. Tolong nek live karo Gus Tajib ki ya nyenengke live karo streaming. Oke, selamat sore Blitar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Gus. Blitar hadir Gus. Oke. Tolong nek live karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Bayaran tolong nyeni. Pokoknya jangan lupa like, comment, and share ngono lho guys. Tolong nek siang ini live streaming hari Minggu 2025. Pokoknya live karo Gus Tajib. Ya streaming. Nek live karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Live karo Gus Tajib. Siarkan langsung bendino ki siaran live streaming neng Kulon Progo hadir Gus. Oke siap. Sisok pengajian Habib Syekh neng gede Pak Delwari malam Minggu sing keri. Iki malam Minggu to, Minggune sing keri pokoke. Tor Yosip kuwi nek live karo Gus Tajib. Nyeni sahdu pokoke ya nah gawe live streaming neng gede Pak Untung Gus. Ngopo rono? Live streaming Gus Tajib ki ya nek dadi Gus ki ya penak. Karepe tak on nyeluk Gus guys karepe. Tor ya ngene kuwi ya live streaming ini disponsori bakso Mae Wisma teman pasti lezat. Lezat jak gratis apa menang nek bayar teman banget. Pokoknya sip kuwi live karo Gus Tajib. Tor ya streaming ini ya ana sponsore kadang ya nek ra ana sponsore Malang hadir Gus. Oke, selamat sore Malang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Gus. Sing penting ya live karo Gus Tajib ya setia. Pokoknya sip kuwi nek live karo Gus Tajib ki. Nyeni sahdu. Ya sisuk ki mondoke ning Krapyak, guys. Dilalae. Ya nek dadi Gus ki kan mondoke ning Krapyak. Kan ya sip kuwi, guys. Nek live streaming bersama Gus Tajib official alias Gus Panco. Tol ya sip kuwi, guys. Tor Kalimantan selamat sore. Sore Gus, Kalimantan hadir. Oke, siap. Kalimantan Barat pokoknya cuacanya mengko cerah Gus. Nggih. Awi. Pokoknya Kalimantan Selatan hadir, Kalimantan Barat hadir, Kalimantan Tengah hadir, Kalimantan Timur hadir, Kalimantan Utara hadir. Wes pokoknya Banjarmasin hadir, Banjarbaru hadir, Cirebon hadir. Pokoknya sip kuwi nek live karo Gus Tajib. Tor ya nek Gus Tajib ki karo asidik ki bagus Gus Tajib kon dibanding karo kono. Ya bagus Gus Tajib wong Gus Tajib alumni Krapyak. Asidik pakem. Neng ya ning anake Pak Arwanti karepe tak on nyeluk Gus ya. Iya sesuk tak kon nyeluk Gus ngono.
Kalau nek live karo Gus Tajib ya nyeni sahdu pokoke ya sip kuwi. Sore-sore. Malang hadir, Malang Cirebon terus Surabaya, Suramadu, terus Palembang hadir. Oke siap pokoknya live streaming bersama channel YouTube Gus Ana Mustajib Official. Ya live karo Gus Tajib ya nyenengke bayaran. Dieng selamat sore Wonosobo, selamat sore Gus. Wonosobo hadir Gus, oke siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Wonosobo. Pokoknya setia di channel live streaming Gus Tajib. Tono nek live karo Gus Tajib ya sip kuwi. Bayaran tono ya happy. Happy-ne pipun Gus? Iso ngedike majelisan kuwi lho guys. Kan sore-sore iki enaknya ki live streaming bersama Gus Tajib. Nek sore iki kan ana wong ndelok guys. Nek bengi iki kan do tilem. Tilem Gus, nggih sare bahasa nganune. Bahasa Jawane sare. Tadi ya sip kuwi nek live karo Gus Tajib. Toh nek Gus Tajib ki ya Guse Paseban ki kan mesti ganteng. Terus selamat sore untuk warga warga Lampung. Lampung hadir Gus. Oke, selamat sore Lampung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rapyak ndelok lho live karo Gus Tajib. Kan Gus Tajib ki tonton seluruh Indonesia bahkan seluruh Asia Tenggara. Tadi ya kelingan pas pengajian ning gone Mak Soimah kelingan apa nemplake 6 jam. Sing penting live karo Gus Tajib streaming pokoknya. Tadi ya Gunung Kidul hadir Gus, terus Cirebon hadir, Cimahi hadir, Batam hadir pokoknya. Nek Batak Medan. Palembang hadir Gus. Oke, selamat sore Palembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Gus Tajib alias Gus Panco. Palembang hadir Gus. Oke siap. Selamat sore. Sore-sore live karo Gus Tajib ya nyenengke. Ya ana sponsore rakitan sponsori oleh Apotek Lia Kloron. Ora njaluki motong batik. Tono nek bangane dadi artis mendingan dadi Gus. Tono mondoke ning Krapyak nek Gus Tajib iki. 2 tahun minimal. Kok 2 tahun Gus? Ya ben to. Kan nek Gus Tajib ki kan ada di seluruh Indonesia bahkan seluruh dunia, seluruh Asia ngono lho guys. Pokoknya dari Myanmar sampai Pulau Rote. Pokoknya live streaming. Tolong nek live karo Gus Tajib ki mengko laris. Kok laris Gus? Ayo delok-delok ya bagus. Toh ya ya pancene bagus nek Gus ki. Ya dekengane sapa meneh. Sing penting iki mondoke ning Krapyak ben etuk santri kono. Mondok ning Krapyak ge rabi karo santri Krapyak etuk wong tuku omah ning Paseban Bantul.
Pasiban Bantul Gus, nggih. Pasiban Bantul. Pokoke nek live karo Gus Tajib ki ya nyenengke sahdu. Tur oke, selamat sore warga ngendi kuwi? Warga Sarang, assalamualaikum. Waalaikumsalam Gus. Pokoknya Sarang hadir, ikut aja. Waalaikumsalam Sarang. Terus Cangkringan selamat sore. Sore Gus, oke. Pokoknya love. Kan dadi Gus ki ya delok ngendi-ngendi. Toban selamat sore Toban. Assalamualaikum. Terus Lamongan selamat sore Lamongan. Pokoknya seluruh Jawa Timur tak sapa, seluruh Nusantara. Pokoknya seluruh Asia. Tur nek live karo Gus Tajib ki ya nyeni bayaran apa meneh delok seluruh Indonesia. Ya guys, pemirsa nek Gus Tajib ki memang bagus. Bagusnya pipun Rabi ro santri kerapia. Rasa ngiling-ngiling dolan ning gone Pak Untung. Tur sore-sore live ya ana wong delok Gus, wonten akeh wongan. Insyaallah iso 1000 penonton sore hari ini lho. Tur ya nek 5.000 penonton, 5.000 subscriber kan lumayan. Kena nggo tuku sound brewok. Sound brewok Gus, nggih leres. Pokoke iki sesuk iki pengajian Habib Syekh ning nggone Pak Dalwari to hari Minggu. Tanggal Mei 2025 kok. Ya, live ngene iki ya ana sponsore rakitan laris pokoke nek dadi Gus iki. Sore-sore live streaming. Jangan nih guys, pokoke iki ya sip delok seluruh Kalimantan. Pokoke iki ya ngeling-eling ndepeli ning gone Soimah linggo kene kebak. Ya kon linggo karo wong ayu linggo kene kebak. Padune arep nemplek. Ya ngono ya guys. Oke guys, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa malam nanti. Oke guys, terima kasih.